Loh, 700% investasi akhirat bunganya 700%. Ndek donya ki ndi ana bank sing ngekeki bunga 700%? Ra ono. Gusti Allah bungae 700% yang ngekeki. Jadi nggak ono ceritane wong sugih dadi kere gara-gara sedekah. Nggak ono ceritane wong sugih dadi melarat gara-gara nyantuni yatim. Malah mblegedu sugihe. Ngono ku lek diomongi ya bantah kok. Biasanya lambe-lambe kudungan. Kabeh kiai nek ngomong ya ngono kuwi. Jere nek sedekah duwite tambah akeh, tambah gedhe, nyatane wong aku ndek dhuwit sak juta tak sedekahke 300.000, ya karek 700. Nek kiai ku ora iso matematika. Nyuwun pangapunten. Iqra iku ndadekno pinter, bismi rabbik iku ndadekno bener. Iqra tanpa bismi rabbik pinter tapi gak bener, akhirnya kebli. Sing ngerusak negara niki wong bodoh apa wong pinter? Sing banter sing nggarakne rusake negara niki wong bodoh napa wong pinter? Pinter, wong pinter ki nek gak bener bahaya. Maling nek pinter, masya Allah. Duwite negara triliunan tek ya gara-gara maling sing pinter-pinter kuwi. Maling nek bodoh, ya Allah, maling bodoh arep nyekel pitik, arep nyolong pitik ora pitike sing kecekel, wong dheke sing kecekel. Makane sampeyan nek goblok-goblok ki ora usah dadi maling. Ini apa dadi maling pinter sik mesisan ngono lho. Lah bener nek ora pinter niku akhire ya oon. Gregetke. Teko ndi, Mbak? Teko mburi. Arep nyandi? Arep mengarep. Bener to kuwi. Nah, tapi yang nganyelke, yang gregetke ngono kuwi jenenge. Dari mana? Dari belakang. Mau kemana? Mau ke depan. Bener tapi yang gregetno wong ngono kuwi. Hoi. Rumahnya mana? Ora tak gawa. Ya bener nek omahe digawe bekecot. Tapi lang gregetno wong to ngono kuwi. Halo. Ya Allah ya Karim, ya bener ya pinter ya pinter ya. Nah, dengan laboratorium rohani, kegiatan-kegiatan agama semacam ini diharapkan manusia itu punya kesadaran yang tinggi bahwa manusia itu punya keterbatasan. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Karena manusia itu memang sering lupa diri ketika merasa dirinya bisa, ketika merasa dirinya kuasa, ketika merasa dirinya mampu. Iku wateke menungso. Woi. Duwe bondo akeh sithik, punya harta akeh sithik ngono iku kawaya. Pleta, plete. Sugih sithik ngene lho, kawaya, pleta, plete, petentang, pengkerak. Padahal kuwabeh iku gadane Gusti Allah. Nggih napa nggih? Maka yang kaya jangan sombong. Kok sombong, sebenarnya kita itu punya apa sih? Kita itu sebenarnya punya apa sih? Wong sedaya kagungane Gusti. Wong kadang duwe ilmu sithik, pinter sithik ini yang mlewete, padahal ilmu kabeh teko Gusti. Duwe ilmu kok sombong, ilmu kabeh teko Allah. Mulane aja sombong sing pinter-pinter, kok sombong. Kita itu sebenarnya tahu apa sih? Ora ngandel nek ilmu teko Gusti Allah. Gusti Allah njabut ilmu gampang. Wong pinter-pinter lho, top-top ngono iku lho pengen dicabut ilmune karo Gusti Allah. Ha numpak sepeda motor ora helman, kebreset watu, glodak sirahe ketatap watu terus geger otak. Ya ngene kok. Karek lolak, lolok. Iki cukup ora ya waktune ya diringkes-ringkes ae. Punya iya ya. Duwe pangkat sithik sombonge ra karuan, padahal pangkatmu lho sak pira dhuwure. Sih. Punya kekuasaan dikit aja ora karuan polahe, padahal kekuasaanmu lho bertahan berapa lama. Sih. Boleh kamu menyombongkan apa-apa yang kamu miliki, tapi sadar, sadar, sadar semua milik Allah. Ente-enteane yang muspro. Coba yang bisa punya beli, yang bisa beli pakaian yang mahal-mahal kayak pakaiannya penyanyi kuwi, mbok wis lunas mbok urung. Banggakan pakaianmu, terserah, masih mbok ngenang ngene rapopo, ngenang ngene rapopo. Silakan dibanggakan pakaianmu yang mahal, yang bagus itu. Tapi sadari yang membungkus tubuhmu terakhir kali di dunia ini adalah Kafan Collection. Yang punya kendaraan mewah silahkan dibangga-banggakan, monggo. Tapi harus sadar, kendaraan yang kamu naiki terakhir kali di dunia ini adalah Pendoso Airlines. Itu penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, nggak pernah delay, nggak pernah mengalami penundaan. Anti tilang. Rumahmu magrong-magrong, kaya omahe Pak Wakil Bupati, pirang-pirang omahe. Banggakno sak karepe sampean, tapi sadari tempat tinggal terakhirnya adalah di perum kuburan. Apa sing arep dibangga? Iso tuku panganan lezat, panganan nikmat, wis sak karepmu pamer-pamerke, bangga-banggake, tapi sadari yang menyumbat mulutmu terakhir kali di dunia ini cuma kapas. Apa ana mayit dijejeli gedang goreng? Mulane ra usah mlete-mlete dadi wong. Pangkat jabatan dibangga-banggakan silahkan, tapi jabatan dan pangkatmu terakhir kali ya cuma almarhum almarhumah itu. Arep nyapa to? Oi. Maka di sini sebagaimana yang disampaikan Pak Bupati tadi, perlunya kita untuk bekerja sama dan bekerja bersama-sama. Bekerja sama dan bekerja bersama-sama. Yang ulama ya bekerja di bidang agama. Oi. Subhanallah. Yang kiai, yang ustadz, yang bunyai ustadzah bekerja membangun Kabupaten Rembang ini di bidang agama. Yang ahli-ahli ekonomi ya bekerja di bidang perekonomian, meningkatkan taraf perekonomian dan kesejahteraan masyarakat. Nanti yang ahli hukum bekerja di bidang hukum, yang TNI Polri bekerja di bidang pertahanan dan keamanan. Terus kompak. Wes, yang pertama pokoknya dengan ilmu. Bukan hanya bisa menahan diri, tapi juga harus tahu diri. Nek ora bagiane ya aja ngeroyok. Mbah ora paham sampean dijak ngomong. Bukan hanya bisa menahan diri, tapi juga harus tahu diri. Kaya aku misalnya kok karo Pak Bupati diangkat didadekno kepala bagian administrasi, lah malah korat karit Kabupaten Rembang, wong ora bagianku ngono lho. Aku juga harus tahu diri ya, mohon maaf Pak Bupati ini bukan wilayah saya. Ngono lho, bagiannya sampean apa? Ya nampa amplopan. Lho negara iki kan yo ngono to. Lho kaya wong kaya aku ngene diangkat dadi menteri koordinator bidang perekonomian. Ya sida malah korat-karet perekonomiane negara. Wong ora wilayah, wong aku kulino ngulangi alif fathah, alif kasra, i alif dhamma, u a i u. Tugasku ngono didadekno menteri ekonomi. Tugasku ya mok bak fathah ba bak kasra bi bak dhamma bu ba bi bu alif ya sukun fathah ai lam fa sukun fathah love ya dhamma you I love you. Alif ya sukun fathah ai mim sin sukun kasrah miss ya dhamma you I miss you. Tugasku ngono kuwi kafat kaka kaf kasra ki kaf dhamma ku kakiku mim pat kama tapat kata mim dhammamu matamu. Yang kedua, iki penting, bi'adlil umara, dengan keadilan para pemimpin, orang-orang yang mempunyai kekuasaan, adil di bidang ekonomi, adil di bidang politik, adil di bidang hukum, adil di bidang sosial, adil di semua bidang. Allahumma sholli ala Muhammad. Mikir kok nerangno pemimpin sing adil iki nek gak hati-hati bahaya, soalnya iki ana pemimpin teko tapi siap digebuki kok. Pemimpin harus mampu menahan diri untuk tidak lebih mementingkan kelompoknya, mementingkan masyarakatnya secara luas. Apa ya enak ya? Kemampuan mengendalikan diri sebagaimana yang didapat dari pelajaran berpuasa. Hakikat pengendalian diri orang yang berpuasa itu bukan di siang hari, tapi sesudah maghrib. Nah, kalau di siang hari bisa mengendalikan diri, tidak makan, tidak minum, tidak berhubungan intim suami istri, ya wajar lah, lagi puasa, situasinya tidak mendukung kok. Ya pantes ae nek iso ngempet wong pancen poso. Kalau di siang hari mampu menahan diri untuk tidak makan, tidak minum, ya wajar, situasinya tidak mendukung. Tapi setelah maghrib ini loh, mampu mengendalikan diri atau enggak? Kan biasanya setelah maghrib terus balas dendam. Koyo-koyo kuwabeh arep dientekke, wong liya aja sampai kebagian. Oh, saurunge entuk jabatan, berantas korupsi sampai ke akar-akarnya. Oh, kau ya, begitu oleh jabatan ini malah lola, lolo. Impoten malian, kelimprak, kelimpruk. Ini namanya pelacuran intelektual. Ini namanya kejahatan moral. Ya padha karo wong nalika poso awane yo jujur, kuat, sabar, ikhlas. Bareng rampung maghrib ketok asline. Kullu syai'in qalu. Awan iki kaya yo sabar yo ikhlas ngono. Bareng bar maghrib apa-apa qalu. Hoi. Makanya lek tiyang kados kula bengok-bengok, berantas korupsi. Berantas korupsi sampai ke akar-akarnya. Pantes aku ngomong ngono, wong aku ora ana kesempatan korupsi kok. Ngopo sing arep tak korupsi? Paling-paling ya tahlil. Berkate kandel kau wedi ya rondok suwe. Tawasule ya kiai sak Indonesia sebut kabeh ila hadratil al-Fatihah wa ila hadratil al-Fatihah thumma ila hadratil al-Fatihah thumma ila hadratil al-Fatihah. Berkate kawedi ya. Berkate gepeng yang Fatihah. Mbah modele ngono. Sampeyan kadang-kadang yo nakalan ngono. Tahlile berkate gede dah dah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ketok berkat cilik ya. La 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 en la la en. Amine lho seje. Ketok berkat gede yo amin. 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 Berkat gepeng yo. Ha. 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 Karek min lho ra diterusno. Maka pemimpin yang adil itu besok di akhirat akan dapat naungan dan perlindungan dari Allah di hari di mana tidak ada naungan dan perlindungan kecuali perlindungan dari Allah. Nek adil, adil di bidang ekonomi, ekonomi kerakyatan, ekonomi yang berorientasi untuk kepentingan rakyat. Ojo kok rakyat cilik sing urung bayar pajak diuber-uber diobrak, kon bayar pajak kon lunasi pajak. Lah sing korupsi ngantek triliunan, korupsi miliaran dijiarke wae. Pajeke wong cilik 7.000 8.000 diuber-uber diobraki. Kepala desa dipeleter terus, rah lurah, pajeke rakyatmu wis lunas apa urung? Padahal pajek 7.000 8.000. Lah sing korupsi ngantek miliaran kae kok dijarke wae. Nah, kuwi sing ngomong ya jelas pajeke urung bayar kuwi dhek. Halo. Adil di bidang hukum, bahasanya penegakan supremasi hukum. Tidak ada warga negara istimewa di negeri ini. Hukum nggak boleh pandang bulu. Karena kalau hukum pandang bulu, yang menang yang bulunya panjang. Ya bedes yang seneng. Hukum jangan seperti kampak, jangan seperti pisau, ojo kaya lading, ke bawah tajam tapi ke atas tumpul. Nek mengisor landepe rame-rame, jret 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 jret, bareng mendhuwur kau wetul. Ora paham wong goblok diomongin ngene iki lho ora paham model. Angel ngomong yang gak cerdas itu angel. Maksudnya apa kok mengisor landep mendhuwur ketul? Enek hukum itu berkaitan dengan orang bawah, masyarakat kecil, wong ngisor yo jebret jebret jebret, Anda dikenakan pasal sekian, Anda terkena pasal sekian. Tapi nek ke atas kewetul, soalnya diwalik regane pasalmu piro. Nah, aku kendel ngomong ngene iki wong ora kenal wonge kok. Lho saiki kenyataan kok ngene iki. Aku bengok-bengok ngene iki ora wedi balas, aku ora wedi. Cekel ki nyo saiki sing arep nyekel. Wong nyatane yo ngono tenan kok. Salahe bupati njaluk digebuki kok. Gebuki ra bupatine tok ya kabeh gebuki kok. Ngene iki bukan berarti kok terus aku rumangsa apik ngono ya ora. Nah, yo ndandani awakku dhewe bareng. Masa aku ngomong kaya ngene nang terus kelakuanku ora padha karo omonganku, ya diguyu wong akeh kok. Ngono lho. Wani nuturi bupati, wani apa maneh petinggi. Lurah sing timo nglimpruk-nglimpruk ngono. Ya nemen wanine to. Mohon maaf, wong sila pertama wis jelas dalam Pancasila, ketuhanan yang maha Esa. Ojo dirubah dadi keuangan yang maha kuasa. Tetep ketuhanan yang maha. Mohon maaf para pejabat, para pemimpin, ingat sumpah jabatan. Oh, dilantik sumpah jabatan medeni wong kok. Diungkul-ungkuli Quran ngene lho. Aku ngelingno Pak Bupati wakile. Quran iki ditumpangno ndukur sirah. Nang terus muni ngene, demi Allah saya bersumpah akan meneng osik to kowe. Akan bekerja dengan sebaik-baiknya untuk kepentingan rakyat, dan demi Allah saya bersumpah tidak akan menerima sumbangan dalam bentuk apapun. Ngono-ngono lho. Apa lo tak rungokno ngene kok. Lah saiki lek Gusti Allah saja sudah dilecehkan, apa maneh wong kroco-kroco model ngono kae. Jabatan adalah amanat dari rakyat. Menyia-nyiakan jabatan berarti pengkhianatan terhadap rakyat. Kowe tahu dikhianati apa kok tepuk tangan kowe? Makanya Bapak Bupati mohon maaf, kula niku kalau lagi safari ya ceramah ke luar pulau, ten pundi mawon, Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, Papua, ketemu sama kepala-kepala daerah, pimpinan-pimpinan daerah, selalu saya pesan, tolong Bapak kalau melantik pejabat eselon di bawah Bapak, tolong setelah dilantik, sumpah jabatan, dapat SK, semuanya diajak berdoa agar menjadi pejabat yang pinter dan benar-benar dan pinter, agar menjadi pejabat yang baik. Saya bisanya berjuang lewat itu. Saya pesan kepada para kepala-kepala daerah, para pimpinan-pimpinan daerah, setelah dilantik, sumpah jabatan, dapat SK, tolong diajak berdoa Bapak. Siap, doanya bagaimana? Tak ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin. Hah? Lah iya puasa dulu. Poso sik. Oh entuk mangan sate, tapi ngenteni maghrib. Nek urung maghrib ojo mangan sate. Pengen rawon entuk mangan rawon, tapi ngenteni maghrib. Pengen seger ngombe es degan entuk, tapi ngenteni maghrib. Nek urung maghrib ojo. Maka para pejabat boleh menikmati fasilitas rumah dinas yang bagus, mobil dinas yang bagus, tapi enteni ekonomi rakyat terangkat dhisik. Ini lho tepuk tangannya sampai kaya ngono kuwi lho. Oleh menikmati fasilitas rumah dinas yang mewah, mobil yang mewah, tapi yo enteni nek ekonomi rakyat iki wis mapan. Saurunge ekonomi rakyat mapan, poso dhisik. Wong rakyat itu ambekane sek Senin, Kemis ngik ngik ngik, kene sing pejabatnya kok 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 ngono. Jenenge menari-nari di atas luka dan penderitaan rakyat. Kadang-kadang ana sing gregetke nek ngomong oleh fasilitas mobil dinas bagus ini, ngomongnya mudah-mudahan mobil dinas ini dapat meningkatkan kinerja saya. Hubungannya lopo kuwi? Mobil dinas sampai kinerja ki hubungane apa? Nek mentale mental apik, karaktere apik, mbok dikai mobil dinas gledekan nih, tetep apik kerjane. Engke ana mobil dinas sing Mercy regane 10 miliar. Nek mentale mental tikus ya tetep tikus, nek karaktere karakter garangan ya tetep garangan. Ben njaluk digebuki kok. Embo. Lah saiki modele mboten kok, Bu. Mantun dilantik sumpah jabatan iki dongane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina. Mula ya dong geragas kabeh. Donga mangan sing diwaca. Apa-apa diemploki saiki. Ah. Kok dereng terus to? Nomor 3, wis kok. Pokoke pemimpinnya sing apik ngono ae wis. Intine ngono, sing apik ngono ae. Mentingno rakyate timbang awake dhewe. Ngono, kudu ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Mentingno rakyate timbang awake dhewe. Angger gelem ngono apik. Kanjeng Nabi pripun Kanjeng Nabi? Ben aku luwe, wetengku tak ganjel watu, tak taleni. Sing penting umatku wareg. Kanjeng Nabi subhanallah. Mangkane Kanjeng Nabi niku luar biasa, siji karo nabi-nabi liyane. Nabi liyane niku umate apik diapiki, umate nakal dituturi, tuturi gak kenek, dongake mati. Kowe modelmu kaya ora ngandel kok tak omongi. Nabi liyane ngoten, umate apik ya diwapiki, dimulyak-mulyakno, umate nakal dituturi sak keneke. Wis dituturi kok ora kenek, ora nurut, dongake cilaka, dongake mati. Kaya Nabi Nuh contone lak ngono to. Halo. Bareng umate nakal ora kena dielingno, langsung dongakno elek. Rabbila tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tadharhum lam yalidu illa fajiran kaffara. Ya Allah, jangan engkau tinggalkan seorang pun di muka bumi ini yang menentangmu, yang kufur kepadamu. Karena kalau engkau biarkan hidup satu orang saja di muka bumi ini, mereka akan beranak-beranak, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, dan ini semua keturunannya juga akan menentangmu. Maka hancurkan mereka ya Allah, maka binasakan orang-orang kafir dari permukaan bumi ini. Ngono dongane Nabi Nuh. Ya langsung Gusti Allah mengadakan pemutihan. Pemutihan resik wong kafir-kafir itu. Jadi zaman biyen kathah bencana, kathah musibah, ku asline sing ngajokno proposal ya nabine dhewe. Nah, sing ngajokno proposal nabi ya Gusti Allah langsung ACC. Tapi lek Kanjeng Nabi mboten ngoten, umate apik diapiki, umate nakal dituturi sak keneke, tuturi gak kenek dibelani nang ngarsane Gusti Allah. Ora didongake cilaka, dibela-belani nang ngarsane Gusti Allah. Didongakno apik kok. Sampeyan eling peristiwa perang Uhud niku. Nalika umat Islam wis terdesak ra karuan, Rasulullah berdarah-darah, gigi Rasulullah sampai ada yang tanggal itu. Pasukan kita, pasukan Islam kok kita kaya melok perangnya. Waktu itu sambat ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, angkat tanganmu, tengadahkan tanganmu, mohonlah kepada Allah agar kita diberi bala bantuan, diberi kekuatan dan kemenangan, agar pasukan kafir dihancurkan. Kanjeng Nabi mau mesem, malaikat Jibril lo gak betah, gak sabar, methuki Kanjeng Nabi. Kenapa Mas? Yo ben gampang difahami ngono lho. Nek Kanjeng Nabi yo gak kok ana apa Mas ngono yo ora, ben gampang difahami. Kenapa Mas? Nyuwun pamit, nyuwun izin. Badhe napa? Gunung kula angkate. Damel napa? Lho uncalke wong kafir-kafir kae. Ben ajur. Nah ngene iki sampean diutus Gusti Allah napa karepe sampean dhewe? Ya karep kula dhewe. Ya sepurane Mas, gak butuh bantuanmu aku. Nek Gusti Allah sing ngongkon aku gelem, tapi nek karepe sampean dhewe ya sorry Mas. Gak butuh bantuanmu, aja ngono carane Mas. Nek mbok uncali gunung mati kabeh, terus piye perjuangane? Jarno urip. Tak terusne ae menawa bapake ora gelem iman ku anake do gelem iman. Ngono lho, tak telatenane. Malah didongake Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayahmu, petunjukmu kepada mereka. Mereka seperti itu karena mereka enggak ngerti. Coba umpama sampean. Musuhmu ora karo-karuan dadi parani wong gunung tak angkat tak uncalne musuhmu. Sampean piye jawabe? Ya kono giyetno ben gepeng kabeh ngono. Bumi lo sampai sumpah melihat darah Rasulullah bercucuran, bumi bersumpah, demi Allah sampai darah Rasulullah netes di tubuhku, aku akan balik badan, aku arep mulet. Bumi lo sumpah ngono. Apa yang dilakukan Rasulullah mendengar sumpah bumi? Malah sibuk nadai getih, sibuk nadai darah, jangan sampai ini ada yang netes ke bumi. Lagi gue nek sampai netes no bumi, mulet tenan gue bumi iki. Lah yo entek wong-wong kae nek bumi mulet. Cara sampean piye? Ya malah mbok ecer-ecer to. Pure-pure ya mulet to kono. Itu Rasulullah. Nah, iki tak terangno kapan-kapan nek diundang meneh ae. Yang ketiga, karek loro, ringkes-ringkes ae 2 menitan. Ya iki lho ben tampil maneh. Wis kadung dikontrak. Sampun apane. Yang ketiga, sampun ya dipotong. Potong seje karo kiai ngono ku seje. Nek kiai suwe karo sedelok wis kadung dibungkus ya wis. Ngono. Lah nek model ngene-ngene iki, bungkusane kawandel nah terus mau sediluk, alah ya dilongi kok. Apane kuwi persekot kuwi. Aku seruh rahasiamu. Yang ketiga, bisakhawatil aghnia, kedermawanannya orang-orang kaya. Orang kaya harus dermawan, punya kepedulian sosial yang tinggi sehingga terjadi pemerataan. Pemerataan bukan berarti harus sama rata. Niku rak filosofine wong komunis. Bukan berarti sama rata. Cuma yang selama ini yang kaya makin kaya, yang miskin makin harus dirubah. Yang kaya makin kaya, oke, tapi yang miskin harus jadi kaya. Nah, sing tepuk tangannya jelas melarate kuwi. Sadari bahwa semuanya hanya titipan. Wong jarene mubalek-mubalek iki lho, bondo donya ora melok duwe, filosofine kaya tukang parkir. Tukang parkir dititipi mobil mewah-mewah larang-larang akeh niku ya ora bangga. Ah, mobilku akeh. Tukang parkir sampel iku. Biasa kayak mobil, titipi mobil apik ya biasa. Nah, begitu mobil dijukuk karo sing duwe, ya gak sedih blas, cukup-cukupan. Umpamanya aku ora melok duwe, dijukuk karo sing duwe, biasa. Saged Bu nggih? Nggih apa? Kelangan duit 20.000, pakaian sak lemari mbok ora tarit. Dadi wong nek iso ngono, entuk ya ora kebungan, kelangan ya ora kesusahan. Biasa. Bu, berbagi sing sugih-sugih niku nek gelem berbagi niku donyane tambah akeh. Investasi akhirat itu bunganya 700%. Modelmu kaya ora ngandel kok sampean diomongi. Ayat Qur'ane lho jelas. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Loh, 700% investasi akhirat bunganya 700%. Ndek donya ki ndi ana bank sing ngekeki bunga 700%? Ra ono. Gusti Allah bungae 700% yang ngekeki. Jadi nggak ono ceritane wong sugih dadi kere gara-gara sedekah. Nggak ono ceritane wong sugih dadi melarat gara-gara nyantuni yatim. Malah mblegedu sugihe. Ngono ku lek diomongi ya mbantah kok. Biasane lambe-lambe kudungan. Kabeh kiai nek ngomong ya ngono kuwi. Jere nek sedekah duwite tambah akeh, tambah gedhe, nyatane wong aku ndek dhuwit 1 juta tak sedekahke 300.000, ya karek 700. Nek kiai ku ora iso matematika. Do ngajak kere kok kiai-kiai ku. Wong sedekahi duwite dilongi dikurangi kok iso tambah akeh. Ya ora ana rumuse, endi rumus dikurangi ya tambah sithik, wong dikurangi kok tambah akeh. Padahal ana lho rumuse. Lah segara. Segara iki bawen dina dikurangi iwake, dikuras iwake. Tapi segara ora tau kentekan iwak. Segara endi sing kentekan iwak? Tambah akeh kok iwake. Ngono ku ya bantah ngomongi, encene iwake ora gelem kabeh kok. Iwak mbok kon kabeh bareng. Wong iku sing dijukuk ora mung iwak gedhe lho, iwak cilik-cilik gathul-gathul teri-teri ya katut kabeh. Ning segara ora tau kentekan iwak, tambah akeh iwake. Ayo bantah meneh.